Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing putra putri TK Aba Gangsal Welas Purwosari. Piye kabare? Muga-muga kabeh putra putri TK Aba Gangsal Welas Purwosari tansah diparingi sehat jasmani lan sehat rohani. Amin amin ya robbal alamin. Ketemu maneh kalih Bu Siti ing dina iki tanggal selangkung bulan September taun 2021. Sadurunge sinau basa Jawa, ayo kabeh putra lan putri bebarengan kalih Bu Siti donga saurunge sinau. Supaya apa? Supaya apa sing disinaoni dina iki ana manfaate. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bim Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing dina iki Bu Siti arep ngajarake tata krama sing biasane digawe ana ing omah. Nah, lek putra putri ngendikan kalih bapak ibu utawi wong sing luwih tuwek utawa tiyang ingkang langkung sepah kudu sing sopan, nggih. Contone Bu Siti duwe gambar. Gambar apa iki, Dek? Pinter. Gambar bapak maca Quran, nggih. Nah, tapi ukara sing bener lan sing sopan iku ya iku bapak maos Quran, nggih. Bapak maos Quran. Nah, terus Bu Siti uga duwe gambar sing nomor kalih. Gambar napa niki? Ayo, sapa sing iso nebak? Pinter. Gambar iki gambar ibu lagi maem. Nah, ukara sing bener yaiku ibu nembe dahar, nggih. Ibu nembe dahar. Gak pareng ibu lagi mangan, niku kliru, nggih. Sing bener ibu nembe dahar. Gambar nomor 3. Gambar napa ayo? Sapa sing saged jawab? Ya, pinter. Gambar Mbah Kung ngombe kopi. Tapi ukara sing bener yaiku Mbah Kung ngunjuk kopi, nggih. Nah, tapi bocah-bocah mboten pareng mimik kopi. Angsale bocah-bocah mimik teh, mimik susu, nggih. Kersane tambah sehat lan kuat. Gambar nomor sekawan, gambar napa nggih niki? Gambar Mbah Putri lagi turu.
ukara sing sopan lan bener yaiku Mbah Putri nembe sare. Nggih, diulang malih nggih. Mbah Putri nembe sare. Nah, putra-putri TKA gangsal welas Purwosari ana sekawan ukara. Apa wae sing sampun diajari Bu Siti wau? Setunggal. Maca niku maos. Kalih. Maem niku dahar. 3. Ngombe niku ngunjuk. Sekawan turu niku sare. Nggih, saged nggih. Nah, tugase lare-lare nyebutne sekawan ukara sing sampun diajarne kalih Bu Siti. Tugas saged dikirim dateng Bu Siti utawi dateng grup kelas. Mekaten wau pasinaon basa Jawa tata krama ana ing omah marang tiyang ingkang langkung sepah. Mugi-mugi sedaya napa ingkang disinaoni dinten iki pikantuk manfaat. Amin amin ya robbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.